Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Wah, Niken ra iso. 29. Heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah iya ya. Terus mengko ketemu Niken meneh tanggal 9 Desember. Wah ya ana ning Kediri. Heeh, ning Kediri. Ya. Yo nduk Ken. Selamat pagi Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngrumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Masya Allah panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara lho, Pak, enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu. Terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjane Pak Gianto Pitik ya ta. Iya, makanya. Terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe ya ta konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe ki enteke akeh banget lho Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak kuwi ora diperhitungkan. Lah saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo itung-itungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampean sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen. Nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho kan ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Dah, masa nggih ngoten, Pak? Ya ora. Mergo apa? Penjane Pak Gianto iki nglungguhi dadi wong Jawa. Wong Jawa ki nek ketekan dayoh gupuh lungguh karo suguh, ya ta? Heeh. Ora lukak bakale Kebak. Oh iya, ya. Aja nganti wong Jawa kaya perhitungan kayak wong Cina ya, Pak ya. Betul. Heeh, ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Arep nembang apa, Nduk Ken? Napa, Pak? Nembang apa? Jenengan sreke napa, Pak? Lah ular kambang iso. Ya. Jineman iso. Iso ta? Anu sapa jenenge? Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Nggih. Nah, iki penjenengane Pak Dalang Simon. Nggih. Sragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula. Lho, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi ke lho. Pak Simon lho. Oh, jenengan to, Pak. Ngapunten nggih, Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku, Nduk. Jebule sing dalang Pak Simon. Lah ya. Ya coba. Jineman apa, Nduk? Ular kambang? Jineman ular kambang. Ular kambang jajal ulere kaya ngopo sih? Siap ya? Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Deh. Ya, Nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Telunyur-telunyur, Pak. Telunyur-telunyur. Ya. Nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titahe lana apa-apa butuhku sabar nari
bakoh ya rasa. Ki lho Ken. Nggih, Pak. Talentane Dwi Jolaras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Iya. Sapa jenenge? Harani. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang siwen ngono kepanasan. Pak nu jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono mboten. Kulo tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Bu Duwi, lah kuwi beda iki. Duh. Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Bae mara tuaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawet kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Pak Yon. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mik Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Heeh. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa di luar. Loh, Tegese teng jaba niku sinau kendang niku wau ngoten. oh, ngoten. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya. Marem no kantun dongakne. Dungane piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Lho, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Mboten. Oh, mboten to? Mboten. Saiki wis kuliah wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7 muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Anu Amin. dititipne Pak Don niki mawon titipne. Titipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak, Oh, leres. Pak Dodo kuwi lek neng kelas no lek mulang no galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Nggih, mboten ngertos duka, Pak. Mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to? Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Je. Halo. Lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged bolak-balik. Saged bolak-balik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki bolak-balik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya Pak. kendange. Lah nggih. Lah iya, lha rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongne kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi aku ngomongne kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu di Jolaras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis. Kok ora bareng Heis ngopo? Heis iki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku Mbak niku lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang loro ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya, iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Pangkat tak jak omong ya, men. Nggih saepe. Saepe iki wae. Sae turape. Wah. Apa harap? Ayo baca ke, ayo kan. Nah, ya. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mok kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bunang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng, Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten, Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho gen multi talenta. Ya, ya kok. Ya ta ya. Jong guyang-guyu nyawang jompe ya. Ken. Ken ben pacare jompe iki lho sing gender lho pacare. Nek ben. Masa to, Pak? Heeh. Pak rumah saku ya Mbak Congpe kabeh krune DLI dipacari wae. Oh iya, Pe, jompe. Ngono ya, Pe. Dilokne nikane bener ora? Golek mic disauri. Ndarane bisu kok. Heeh. Mboten Dik gosip. Oh, gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane congpenge jarine ngono. Iya. Urung-urung tau diapa-apa. Air.
Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jeneng? Omong kamu gitu. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksude tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi iki mripate ora blereng milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ra ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai kombure. Iya toh Mas. Madep aku. Toh. Oh, wilo kapan wilo? Ya, saiki sono sing ayu, biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Ya. Iya, wah, tutup nih wae. Ya. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Aneh-aneh ya Gong kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya terus. Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Wah, ngono ah. Terus mbok saiki nyandi Paranus ganti Angelia. Wah, iya heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono ah. Ayo genti Nduk Legit. Wah, Legit. Ha. Ya. Nduk Legit arep nembang apa sing alus-alus, Nduk? Engko saurunge gadakan, ayo. Anu ning kono sik. Sobat jeneng Angelia, ayo nembang apa, Nduk? Ya. Ya. Aku ora ngarani sing paling mok senengi sing kira-kira sing ngendang ki iso. Nah, apa Nduk Git? Nah. Langgam mawon nggih, Pak. Langgam oke. Siap. Pelok nomor silindro. Pelok nggih. Nah. Memintaku ngono ya kena. Nah. Ya ning tawang ana lintang ngono ya kena. Apa Nduk? Legit. Ayo tak dhisikke. Slendro mawon, Pak. Wah, slendro ya. Napa? Slendro napa? Langgame napa? Podang kuning. Wah, podang kuning nggih. Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Nah, ya. Nah, jan. Banggane dadi wong tuane ya terus nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, leku bungah ora karo-karuan. Anakku karo anake Buduwi kuwi sing barep kuwi wis mayang tuwa wis ndalang ra ketang awan. Oh ngono ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba maca pat menang, lomba nari yo menang.
Burung sing adeka. Oh ngono. Lah iya. Atas iki ceblok rada saka wite kok, Truk. Lah iya, heeh ya. Yo, dibawani mboten, Nduk, Cahayu. Langsung langgam mau. Oh, langsung. Oh, nggih. Nah, coba. Nah. Yo. Nah. Ngene iki sesuk sampean mlebu sekolah ora, Git? Besok libur, Pak. Loh, sesuk lak Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Gurune. Sik, gerak jalan ini dalam rangka apa? Hari guru, Pak. Oh, sesuk hari guru to? Nggih, Pak. Oh, alah nggen malah aku radong. Wong aku hari bapak ya ora ngerti ya. Bojoku ya ora selamat hari bapakno ya ora. Lah ya iya. Ya. Wes sesuk bener to ora mlebu tenan? Nggih, Pak. Libur, Pak. Siap. Sekolah sing pinter ya, Cahayu. Nggih, Pak. Nah, sekolah sing pinter gapailah cita-citamu setinggi langit. Angkaten derajati wong tuamu karo kekondanganmu lan kepinteranmu. Padha karo Mbak Yumu Niken Salindri iki tenan. Nggih, Pak. Wong tuane yo melu keangkat mergo popularitas sing diraih karo Niken Salindri. Heeh. Sapa sing ora ngerti Mama Wiwin saiki? Ayo. Karo Bapak Soleh. Lah iya, urung Pak Supono Degleng, Pak Kandung Niken. Wo ya heeh. Pancen bapake yo dalang. Wo, bapake Niken yo dalang. Dalang tur trah Klaten. Wo, Klaten Jawa Tengah. Heeh. Oh iya. Dadi Niken Salindri iki yo trah Klaten. Heeh. Mula Klaten iki akeh sing do kondang. Oh iya. Dalang Mbah Narto Sabdo kaya saka Klaten, saka Wedi nek ora kleru. Almarhum Ki Anom Surata ya saka Njuwiring Klaten. Oh, ngono ah. Almarhum Ki Warsena Sleng kuwi ya Klaten. Oh, iya. Dwi Boim. Lah iya. Yo, kaya ngomong, Nduk. Buka celuk ya, Nduk. Nah, ya. Podang kuning ki biasane Mas Tarno Tania Jaya sing nyuwun. Yuk. Men disusul karo genduk Niken Salindri. Sesuai karo janjiku mau pengen ora mung nembang ning kudu nganggo jogetan jaipongan. Ngene ya, Trek. Ya, mergo iki nduk sapa legit ki talentane ora mung nembang tok, Niken ya ngono. Apa-apa iso. Apa iso? Nah, ya. Coba Gen susulan adikmu legit medun. Nah. Pak, kula selain nyanyi kalih nari kula tangane iso dicoklek-coklek lho, Pak. Lah, aja to, Nduk. Tangan kok dicoklek-coklek. Pripun? Ngene lho, Pak. Piye kuwi dicoklek-cokleki? Aja to, Nduk, iman-iman dadak. Sik to, Pak. Arep eksperimen, Pak. Piye tangane piye? Piye kuwi nggih? Sik. Piye sik kan kuwi. Tangane kok diceklek-ceklek iki iman-iman wong sing ora utuh diutuhke lho. Iki pokoke engko kaget Pak engko Pak. Weh, lha iki cah nyolong. Piye kuwi nggih? Nyolong. Piye dikapane tanganmu dikapane. Pot. Heeh iki. Iki ketok biasa ya, Pak. Biasa ya padha aku. Ya, Pak. Delok ya, Pak. Heeh, piye. Loh. Aku ya iso nduk ngono kuwi. Ada. Piye nganti tekan ora lara to? Mboten, Pak. Wong normale pole semene iki lara lho. Samane iso kelet nganti tekan kene. Nggih, Pak. Paling mek sitok tok kuwi. Mboten, Pak, enten meleh, Pak. Niki, Pak. Piye? Heeh, ya wis, Pak. Piye mau keluar? Kuwi piye kuwi nggih? Wis ora kan? Bisa to, Pak? Biasa aku etang. Ora halah. Ya, iki kelebihan. Kok iso ngene ya piye? kuwi bokonge sik urung jebabar tak lah kene wis kaya ngene. Ora iki mendhi nek biyen cilikamu ngopo ngono mang iki. Ngopo, Nduk? Git cilikmu iso nyantol iki piye iki? Iki nyantol. Iki jek enek-enek, Pak. Jek enek. Piye? Ndi apa nih ya? Duduhno. Tapi iki kudu di zoom e. Iya. Di zoom. Nganti di zoom barang.
gamelane jen koyo arep solo spell kae. Heeh ya. Ya. Piye kuwi nggih? Piye Pak, Pak? Ngene lho Pak, Hah? pluntirne ngene Pak. Ah. Yo iso lho Pak. Ya. Iya iya iya. Heeh. Wis entek meni. Kok iso ngono Pak? Piye neh? Piye neh ijik? Tapi iki kudu linggih Pak. Wis ping 3 wi mau 4. Iki enek ijik. Yo piye butuh apa? Butuh apa? Teng dhuwur. Heeh ya. Lagi nek panganane. Oh, dipangane sisine sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe ngono. Pentole ngawe-ngawe, Pak. Ya. Iki ngomong arep atraksi apa? Yo arep atraksi pokoke. Ini, tapi itu di ngene, Pak. Ora apa-apa, nek katokan to we. Heeh, Pak, rangkepan, Pak. Oh, rangkepan ya wis. Ora rangkepan. Tapi isine, Pak. Ora apa-apa, rangkepan ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah cilik kok. Isin lah. Alah sithik kok. Tanggo rangkepan gak iki, Bu? Lah nganggo apa ora kok? Lah deloke. Tanggo tapi shot. Gawe kok. Nganggo. Tanggone shot iki. Ya ora apa-apa. Ah, dah. Makasih Mbak Niken. Ya. Ah. Ini kita angkat dulu. Ya. Aja nyincing-nyincing. Lah piye? Wis hop samono ae. Ah. Ngono, Pak. Lah iki kita nangkal ki piye iki? Iki nangkal lah iki kita lam dapat kabeh. Wis. Wis kabeh, Pak. Enak-enak. Wis. Jadi jek enak tapi angel nih iki kok. Ngapa sing piye? Iki jane iso muni. Apa nih? Apa nih? Kok iso muni piye to? Saged muni, Pak. Muni piye? Niki lho, Pak. Ini piye pinggir? Sik, kok iso muni? Muni piye? Iki nyantol wae iki kene. Alah. Sosokne rasa nggih gelungan. Ayo helm. Piye iso muni piye? Piye? Cek iso muni apa ora ya, Pak? Kadung dimik munine bes sini ya. Janono. Oh, gak usah nek, Piye? Pak. Gak usah. Oh, malah Gak usah, gak usah. Ora usah. Ini monggo, Pak. Oh, langgen. Rapine. Iya. Hanya Tepuk tangan dulu buat Legit. ya. Oh wis kadung dudu barang kalir ora Terima kon kasih, tepuk terima tangan to, Pak. kasih. Ya. Ora apa dhisik iki lairmu ya lumrah to? Nggih, Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye Iya. ceritane dhisik piye? Iya, Kamu nggak menemukan itu pada saat kapan dan gimana? Dari kecil, Pak. Wis iso ngene-ngene ngono. Iya, Pak. Ulang Siapa? gen. Aku ra iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Ndro. Nggih. Siap-siap ya iki saiki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Ki jaipongan. Anu, Red di. Kekno Angelia Sundak. Nggih, Wi, coba sini. Nah, kekno Angelia. Saka Bu Lis Maksum. Nah, sebagai support. Yo, lagunya apa, Ken? Bajidor Kahot apa Bajing Loncat? Bajing loncat. Bajidor Kahot.